Cukup 85 juta iso manggoni oma nang buriku iki. Lokasine nduk batas kota Surabaya rek yo. Nek masalah lingkungan wis terbentuk wis akeh tanggane lho. Gak ana banjir cidek karo Surabaya. Lokasi nang dikur nak Randu Padangan cidek banyure pakal beji PDAM rek yo. Penasaran ya apa jerone delok niki. Untuk masalah apa rek yo? Pembayaran karo ukuran tak sepilno keri-keri ae rek yo. Langsung rene cak yo. Lho, nduk ngarep wis tak kei pager loster ngene iki yo. Ono lampune nduk kene iki. Dadi nek bengi ketokane lebih estetik omahe yo. Lah, terus nduk kene ono carport mini yo. Fase depane ono motif apa iki? Motif godong yo. Seakan-akan koyo batikan ngono lho rek yo. Lah nduk kene terus ono teras rek yo. Iki teras iki nggo sampean kei kanopi, kena di ruang tamu cilik-cilikan ngono iki lho rek yo. Langsung masuk aja yo. Lah, kusene iki nggih full jati rek yo. Masih lawangi atos yo. Lho, ruang tamune lumayan gede. Sebilang plafone cak, wis drop ceiling yo. Wis ono lampu hias yo. Terus nduk kono ono jendela permanen dadi pencahayaan omah iki apik pol. Langsung nang kamar. Kamar ono loro. Lah iki kamar pertamane lumayan gede kena kayak iclik gaya kupu-kupu ya rek yo. Ono jendelane tapi aja lali ditekono gorden. Nek ganti gorden sarunge bojomu suwen. Lah nduk kene iki pintune gawe pintu geser alias pintu sliding. Jadi menghemat ruangan. Nah, iki lanjut nang kamar kedua nih. Kamar kedua ya hampir podo karo kamar pertama, plafone ya wis boys ya. Pintune podo, pintu sliding alias pintu geser. Lanjut nang mburi kene iki ono kamar mandi sing lumayan gede rek yo. Oh iya, sorry. Ono dapur sing lumayan gede wis tak wastafel. Lah, nang mburi mana kene iki ono kamar mandi rene cak. Kamar mandi iki gombot rek yo. Kena digawe turu-turuan yo sik iso rek yo. Gaya wong 30 40 sik mod. Wis tak keramik yo setengah dadi anti rembes-rembes klosete nggae kloset jongkok sing gak iso nggae kloset duduk iki cocok rek yo. Nah, rene cak tak sepilno untuk masalah harga dan ukuran. Omah iki ukurannya 4x10, lokasi nak Randu Padangan, banyure pakal beji PDAM di harga cash 220 juta. Bisa kredit kur bisa sesuai awal sih tak jelas mau. Cukup 85 juta gawe DP, angsurannya sekitar 3 juta 200-an selama 6 tahun. Syaratnya KTP karo kakatok. Wis gak usah sungkan-sungkan. Nek pengen takok-takok seputar tanah, seputar omah, lokasi Menganti, Kedamaian, Surabaya, batas kota Surabaya Barat, harga termurah, hubungi Kurniawan Properti. Tak tunggu serangan KB, urip sama-sama kurang siji sargo. Bye bye.